Wassalamualaikum. Besok masih Indonesia, guys. Besok mangkat isu ngarit. Medami no ngene anu ngono kok. Terus arep mangkat jam 3. Besok. Ini sedang mengobas. Lagi iya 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 unjang manuk muret aku urung ewu kok ora entuk ya ana bidal manuk iya ana bidal tak yang urung ewu kok ora dikehno. Thank you.
rekat iki. Ya Pak Anil, silakan cari-cari sana. Cari-cari sisa-sisa roti, bro. Cari-cari sih. Pak, bu, pulang baju menyanyi.